Pilihan sedoyo warga RT 5152 Jalan Manyar Desa Kincang Wutan wonten dalu punika. Mugi-mugi kanthi peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalu punika Allah Subhanahu wa taala tansah hanurunaken keberkahanipun sehingga lingkungan Jalan Manyar tambah sae, tambah asri, tambah rukun, tambah iman lan takwanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin ingkang tansah kula hormati, untuk acara hiburan selanjutnya akan kami tampilkan sebuah hiburan dari putra-putri kula lan panjenengan ingkang beberapa hari punika sampun latihan, walaupun latihanipun mendadak, tapi alhamdulillah lari-lari antusias. Akan kami panggilkan Ananda Alia, putri saking Bapak Eko. Tepuk tangan. Yang kedua, Ananda Nisa, putri saking Bapak Hari Murbayanto. Tepuk tangan. Yang ketiga, kami panggilkan Ananda Izatul, putri saking Bapak kami. Tepuk tangan. Yang selanjutnya, Ananda Vega, putri saking Bapak Purwanto. Tepuk tangan. Ini Bu, Pak, monggo dipun tingali putra-putranipun. Putri ini pun badhe tampil dalu punika. Mugi-mugi dengan tampilnya anak-anak ini menambah semangat anak-anak di dalam belajar, baik belajar agama maupun belajar ilmu-ilmu umum, dan semakin berani tampil di depan. Ayo persiapan, senyum, senyum. Tampilnya anak-anak akan dipandu oleh Bapak Suyatno, pimpinan dari Fasco Management Group. Tepuk tangan untuk Bapak Suyatno. Kepada adik-adik semuanya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari
Tepuk tangan Bapak Ibu. Alhamdulillah, inilah tampilan perdana dari adik-adik semua. Walaupun kecil-kecil, imut-imut, tapi ternyata berani. Besok lagi, nanti yang tampil ganti ibu-ibu kalau ada acara lagi. Tepuk tangan sekali lagi. Ayo, salam dulu. Salam dulu bareng-bareng adik-adik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan yang meriah untuk adik-adik semuanya. Selanjutnya kita tampilkan Ananda Amelia, putra dari Bapak Purwanto. Mbak Alia, putri dari Mas Eko. Adik Izatul, putri dari Bapak Lukman. Mbak Putri, putri dari Bapak Didi. Mas Dika, putra dari Pak Didi. Dek Anissa, putri dari Bapak Hari Murbayanto. Adik Febi, cucu dari Mbah Samira. Mas Rozak, putra dari Bapak Hari Murbayanto. Mas Akin, putra dari Pak Bandono. Mas Catur, cucu dari Bapak Penny. Dan Mas Mahendra, putra dari Bapak Dwi. Tepuk tangan hadirin yang meriah. Ayo adik-adik salam dulu. Dipegang mic-nya. 1, 2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mari kita kasih tepuk tangan lagi Bapak Ibu yang meriah. Kecil aja rumahku di layali maulid di babari gunung ria batu mimani amani babari.
Tepuk tangan yang meriah adik-adik, alhamdulillah. Ayo ditutup salam dulu. Oh satu lagi, ya yuk tampil lagi yuk. Satu lagi. Ayo ditata yang baik. Ayo, alhamdulillah. Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Bagi
Tepuk tangan Bapak Ibu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Memberi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan Bapak Ibu sekali lagi untuk jagoan kita, putra putri panjenengan sedoyo. Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari, ana 'abdun sarrafa khri min baghri wa tirari. Min wajhi samsil huda,
Nurul Jamal ibadah.
Wadina usna ngibur mati ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Sidanan Nabi, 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 Sidi Muhammad, amin al-Husami, habibin Nabi, habibin Nabi. Sidi Muhammad, amin al-Husami, habibin Nabi, habibin Nabi. Salian ala hitam, ala hitam al-Anbiya. Salian ala hitam, ala hitam wahdina husna bi hurmatihi ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Sidana Nabi, sidana Nabi, sidana Nabi, sidana Nabi, ya Rab wal badawi bi rasulillahi wal badawi wa rijalu bimma jinnabawi salaku fimman hajin nabawi bi rasulillahi wal badawi bi rasulillahi wal badawi wa rijali min bani alawi salaku fiman hajin nabawi bi rasulillahi wal badawi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi arsu taraban wastibara واستدى الكرسي هيبا ووقارا وامتلت السماوات انوارا وتجت الملائكة وَنَزَلَ الْمَلَائِكَةُ تَنِيلًا وَتَمْجِيدًا وَاسْتِغْفَارًا sidanan Nabi kamarun wajamil sidanan Nabi.
Terima kasih.
kelawan kira-kira. Bye.
dan warisan Allah. Thank you.
berlomba menuju kebajikan, ke jalan yang benar diridhoi Allah. Mari berlomba menuju kebajikan, ke jalan yang benar diridhoi Allah. Itulah sabab petunjuk jalan, jalan yang benar. Itulah sabab Nabi Muhammad, petunjuk jalan, jalan yang benar. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad ya Rasulullah, Nabi terakhir utusan Allah. Dan mengucap kalimat syahadat, dari muka jasa tak bertambah. Dengan mengucap kalimat syahadat, dari muka jasa tak bertambah. Ucapkan dengan selamat yang mantap, tiada Tuhan selain Allah, Muhammad ya Rasulullah, Nabi terakhir utusan. Jalan yang benar, tiada Tuhan selain.
Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu untuk grup sholawat Ibu-ibu pengajian Khairun Nisa ingkang dipun prakarsani dening panjenenganipun Ibu Hajah Siti Rokaya. Nggih, leres nggih. Nggih, alhamdulillah dengan adanya sholawat Khairun Nisa ini semakin ramai jamaah, hadirin pengunjung juga semakin ramai. Kami ucapkan selamat datang, sugeng rawuh dumateng Bapak Kapolsek Jiwan, Bapak Kepala Desa Kincang Wetan, Bapak Kiai, dan seluruh hadirin undangan yang memadati lingkungan Jalan Manyar. Ini hajatnya Jalan Manyar ini Bapak Ibu. Dan alhamdulillah ini katanya perdana ini. Saya di sini selama 29 tahun. Alhamdulillah ada acara seperti ini. Semoga ini menambah keberkahan dan guyub rukunnya lingkungan Jalan Manyar dan umumnya untuk Desa Kincang Wetan. Amin Allahumma amin. Niki ibu-ibu malih nopo istirahat riyen? Oh, satu lagi. Oke, setunggal malih. Mbak Doni iki mengke persiapan grup Hadroh Al Banjari Nurul Hidayah. Persiapan adik-adik. Dumateng grup Farnisa dipersilakan. Selamat tinggal.
salatullah salamullah ala Taha Rasulillah wa kulli mujab salamullah ala Yasir Habib. Allahumma sholli alaihi. Matur suwun dumateng ibu-ibu ingkang sampun menyambut rawuhipun Bapak Kiai Muhammad Ahmad Rafi'i Mahfudz SHI. Mugi-mugi rawuhipun panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Rafi'i Mahfudz punika insyaallah saged tambah berkah lan manfaat dumateng kula lan panjenengan sami. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin ingkang tansah duhu kinormatan, kiranya acara praacara wonten pengaosan dalu punika sampun selesai. Semoga kita sareng-sareng memulai acara pengajian memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1437 Hijriah punika kanthi kusukipun manah. Mugi-mugi mengke sageta mengikuti ngantos paripurnanipun. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala Allahu ta'ala aidan, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was sami'ul basir. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadrotal mukarramin, panjenenganipun Kiai Haji Ahmad Rafi'i Mahfudz sarjana hukum Islam dari Surabaya, para kiai, ibu nyai, alim ulama, ustaz wal ustazah, ibu bapak haji dan ibu hajah engkang tansah kaula bektosi, engkang kaula hormati panjenenganipun Bapak Bupati Madiun utawi engkang mewakili, Bapak Camat Kecamatan Jiwan beserta Muspika Kecamatan Jiwan engkang tansah kaula hormati, engkang kaula hormati Bapak Kepala Desa Kincang Wetan soho para rawuh sedoyo, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik engkang tansah kaula hormati. Bersyukur alhamdulillahirabbil alamin wonten
dalu ingkang kebak berkah lan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala punika kula lan panjenengan tasih saged makembal silaturahim menghadiri undangan pengaosan dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1437 Hijriah wonten halaman Musala Al Muttaqin lingkungan Jalan Manyar Desa Kincang Wetan punika kanthi keadaan sehat wal afiat boten wonten aral setunggal punapa. Amin Allahumma amin. Monggo wujud syukur kulolan panjenengan puniko kita ketinggalakan kanti mengikroraken wausan tahmid sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kaping kalihipun selawat serta salam saking Allah Subhanahu wa taala mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumeber dumateng keluarga sahabat tabiin soho sedoyo penderek ingkang sami setya tuhu mugi-mugi kalebet kulolan panjenengan sami lan ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun sak menika ngantos ing wonten yaumul kiamah mangke. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin ingkang tansah tuhu kinormatan ing mriki kawula jumeneng wonten ngajeng panjenengan sami badhe ngaturaken susunan acara pengaosan Isra wal Mi'raj wonten dalu punika. Acara ingkang sepindah inggih punika pembukaan. Dipun lajengaken acara waosan ayat suci Al-Qur'an. Acara ingkang nomor 3 inggih punika sambutan-sambutan. Dipun lajengaken acara inti inggih punika untaian hikmah Isra wal Mi'raj dipun tutup kalih doa lan penutup. Bapak Ibu hadirin ingkang tansah kula hormati, sumangga adicara ingkang kebak berkah lan rahmat saking Allah punika kita pikak sesarengan kanthi waosan Ummul Quran sareng-sareng. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iya kan. Dene dicara sak lajengipun inggih punika waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang dalu punika badhe dipun waos Ananda Muzdalifah. Dumateng Ananda Muzdalifah waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya wattakun na
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ananda Musdalifah, putri saking Bapak Lukman. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala handhatosaken putri ingkang salihah. Amin Allahumma amin. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Demikian Bapak Ibu pembacaan ayat suci Al-Qur'an, mugi-mugi saketoan nambah iman lan takwa kulolan panjenengan sami. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu tamu undangan ingkang tansah kula hormati, menginjak acara selanjutnya yaitu acara sambutan-sambutan. Sambutan ingkang onggos pindah inggih punika sambutan saking ketua panitia inggih punika Bapak Slamet. Dumateng Bapak Slamet wekdal saha panggenanipun kula aturaken. Suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa syukurillahi wa nikmatillahi la khawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil adzim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabul lasyadid amma ba'du. Al-Mukharram Bapak Kyai Ahmad Rafi'i Mahfud SHI saking Surabaya ingkang kula hormati, Bapak Camat beserta Muspika sewilayah Kecamatan Jiwang ingkang kula hormati, Bapak Kepala Desa Kincang Wetan ingkang kula hormati, Bapak Yai, para Ustadz Ustadzah, Ibu Nyai, Ibu Hajah, kaum muslimin muslimat rahimakumullah ingkang kula hormati, para bapak-bapak, ibu-ibu serta undangan ingkang berbahagia. Langkung rumiyin monggo kula lan panjenengan sami tansah ngunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi limpahan rahmat nikmat taufik hidayah serta inayahipun kula lan panjenengan dami wonten dalu menika saged menghadiri acara peringatan Isra dan Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi keadaan aman mboten wonten alangan setunggal punapa kanthi menika mboten wonten lintunipun. Pilih kulolan panjenengan sami tansah mensyukuri nikmatipun Allah kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Yai ingkang kula hormati, para bapak-bapak serta hadirin ingkang berbahagia, ing mriki kula atas nama panitia peringatan Isra dan Mi'raj pun Kanjeng Nabi Muhammad beserta takmir musala al-muttaqin ngaturaken gunung panuwun ingkang tanpa pemindan dumateng sepindah Bapak Kepala Desa, Bapak Camat sewilayah Kecamatan Jiwang beserta muspikaninya ingkang sampun maringi beberapa bantuan ingkang berupi muril atas terselenggaranipun kegiatan pengajian Isra dan Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping kali imriki panitia ngaturaken matur suwun dumateng seluruh warga Jalan Manyar RT 5152 ingkang sampun memberikan bantuan baik moral maupun material bisa terselenggara kegiatan pengajian Isra dan Mi'raj, pengajian umum yang cukup besar menika yang dibantu sepenuhnya oleh warga Jalan Manyar RT 5152. Ingkang kaping tiga, ucapan terima kasih dumateng MPS Group yang telah memberikan dukungan dalam penyelenggaraan kegiatan pengajian Isra dan Mi'raj. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan yang setimpal yang sesuai dengan pengorbanan panjenengan sami. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala saged nampi, saged kita nikmati binjing wonten ing yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin.
Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, ing mriki kula atas nama panitia nyuwun kangge samudra pangsami dumateng panjenengan sami ingkang sampun rawuh mengingat kegiatan pengajian menika kepanitiaan dalam keadaan sederhana. Panitianipun nggih sederhana, tidak terlalu berlebih. Mobile wonten tumpang sipun ingkang kirang nuju prana dumateng panjenengan sami. Baik pasukatan, pelenggahan lan sak panunggalanipun ingkang kirang resepaken dumateng panjenengan sami, kula atas nama panitia nyuwun kangge samudra pangsami ingkang saageng-agengipun. Mekaten ingkang kula aturaken, kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun dumateng Bapak Slamet selaku ketua panitia peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah memberikan sambutannya atas berkah bantuan beliaunya, ide dan pemikirannya serta bantuan seluruh warga Jalan Manyar Desa Kincang Wetan akhirnya bisa terselenggara acara peringatan Isra wal Mi'raj pada malam hari ini. Bapak Ibu hadirin tamu undangan ingkang kula hormati, untuk acara sambutan yang berikutnya inggih punika sambutan saking Bapak Kepala Desa Kincang Wetan dumateng Bapak Pardi, waktu soho panggenan kula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwata illa billah ya azim. Amma ba'du. Yang saya hormati Bapak Kyai Haji Ahmad Rafi'i Mahfud, Sarjana Islam dari Surabaya. Yang saya hormati Bapak Muspika dari Kecamatan Jiwan. Yang saya hormati para ulama ulama. Yang saya hormati para tokoh agama. Yang saya hormati para tokoh masyarakat. Yang saya hormati semua hadirin yang hadir pada malam hari ini. Mari pertama-tama tidak bosan-bosannya kita memanjatkan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa pada malam hari ini kita bisa menghadiri acara Isra Mi'raj di lingkungan RT 5152 di Musola Mutakin. Mudah-mudahan acara nanti yang diuraikan oleh Bapak Kyai Haji Ahmad Rafi'i Mahfud membawa barokah, membawa peningkatan keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat serta salam kita aturkan kejujuran kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kita di akhir kiamah mendapat syafaatnya. Amin. Bapak Ibu sekalian, nuwun sewu, Rama Yai Pak Wong Surabaya nyaran nembe sekawan wulan kula dados kades dodok ndredeg-ndredeg pripun nggih. Mboten napa. Tanggung jawab. Saya sebagai pemerintahan desa mengucapkan terima kasih kepada lingkungan RT 5152 mengadakan acara. Ya, inilah salah satu kegiatan yang harus kita support bersama-sama. Mudah-mudahan pemerintahan desa ya, saya juga ingin nagih panjenengan, insya Allah kita mau mengadakan juga pengajian, insya Allah mangke
satu Muharram, saya harapkan partisipasi panjenengan sedoyo tokoh masyarakat agama yang ada di Desa Kincang, sekali-kali kita bersatu mensiarkan agama kita, ya, karena potensi desa kita itu sangat banyak, anak-anak kita sangat potensi, dari ibu-ibu sangat mensupport sekali menikah. Jadi harapan saya semuanya bisa bekerja sama dengan baik. Yang kedua, saya sekali lagi mengucapkan terima kasih dengan adanya gerakan Nusantara Mengaji. Terima kasih Bapak, Ibu, para tokoh agama semua kita libatkan. Kemarin kita mengatamkan dari 21 alhamdulillah naik setunggal dados kali likur kataman Quran. Nggih menika matur nuwun sanget. Ing kaping 3 nggih menika saya harapkan untuk program pemerintah ini ada sensus, nggih, sensus penduduk, sensus ekonomi. Ini ada penipuan Bapak Ibu sekalian jenengan Tausi Perso bahwa ada petugas atau oknum ingkang badhe sowan panjenengan ngaku-ngaku petugas sensus. Ini memang kenyataan terjadi, panjenengan mengke lak dirawuhi kali petugas sensus jenengan matur surat tugasnya mana, nggih. Insyaallah petugas sensus e Kincang menika piyantun Kincang piyambak. Nggih, tapi mangke mboten klentune pun ini ada memang ada modus penipuan. Mangke lak pasuan panjenengan jenengan setaosi perso identitasipun. Nggih. Mbok bilih ngaten kangge kawula mboten kathah ingkang kula aturaken, mboten bijaksana, padahal sampun santawis dalu kersane mangke ngaosipun radi tanek. Mbok bilih mangkaten akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun sangat dumateng Bapak Pardi selaku Kepala Desa Kincang Wetan yang telah berkenan memberikan sambutan pada malam hari ini. Dan yang kedua juga mengucapkan terima kasih atas support dan dukungannya sehingga bisa mengadakan pengajian di malam hari ini di lingkungan Jalan Manyar. Yang ketiga juga mengucapkan terima kasih sudah diberitahu tentang beberapa pengumuman, salah satunya adalah program sensus ekonomi niki Bu, mbok menawi dipun rawuhi kedah nunjukaken surat tugas. Banyak oknum penipuan katanya Pak Lurah tadi. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mbok menawi acara sambutan sampun paripurna, menginjak acara inti inggih punika untaian hikmah peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekang badhe dipun aturaken panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Rafi'i Mahfudz ingkang mijil saking Surabaya. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai kalawatori jengkar saking papan palenggahan punuju wonten panggung ingkang sampun disiapaken panitia. Lampahipun Bapak Kiai, semoga Bapak Ibu kita iringi kanthi selawat badar sesarengan nggih. Monggo. Shalatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Matur suwun dumateng Bapak Kiai, mengke sauntawis kapurih dipun tutup kalian doa penutup. Wekdal kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin amma ba'du. Julasa'ul kurama wal fudala, para alim, para ulama, para kiai, para asatir, tokoh-tokoh agama ingkang tansah kala taati, takmir musola al-muttaqin ingkang tansah kala taati, jajaran muspika kecamatan Jiwan ingkang tansah kala hormati, Bapak Kepala Desa beserta perangkat ingkang tansah kula hormati, hadirin wal hadirat jamaah pengaosan, ibu bapak rahimakumullah, sepindah monggo kula lan panjenengan sedaya tansah muji syukur alhamdulillah wonten ngersanipun Gusti Allah Dzat kang akarya jagat kang sampun paring pinten-pinten nikmat dumateng umat sing padha taat, umat sing purun ngelampai salat bondone akeh gelem ngetokno zakat tur uga nebi perkara maksiat kaya tomo limo sing bisa ndadekake manungsa melarat, melarat dunya, melarat akhirat. Nek wis manungsa melarat akhirat bakal dadi wong kualat, disantap karo malaikat bisane sekarat lan sambat. Mamula cepet-cepet to mertobat nyuwun ngapura marang Gusti kang Maha Hebat supaya urip kita bisa selamat dunya akhirat, amin ya robban. Nomor kali sholawat soho salam muga tetap tercurahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman sing bakal paring pertolongan dumateng umat sing podo iman, umat sing ngerti tatanan purun ngibadah marang pangeran, yang janji purun ngibadah marang pangeran gak peduli tiang sing gadah jabatan utawa cuma penjual kain keluan, bakul buah-buahan, bakul jajan, bakul ketan, bakul es degan, sampai teng tiang bakul wajan lan rosokan. Yang janji purun taat marang pangeran insyaallah bakal oleh katentreman lan kesantosan, amin ya robbal. Jamaah pengaosan ibu bapak rahimakumullah, Isra Mi'raj, Isra perjalanan Nabi dari Masjidil Haram Makkah menuju Masjidil Aqsa Palestine. Mi'raj naiknya Nabi dari Palestine sampai ke Sidratil Muntaha. Peristiwa Isra Mi'raj diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam kitab suci Al-Qur'an, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa al-ayah. Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya pada suatu malam dari Masjidil Haram Makkah menuju Masjidil Aqsa Palestina. Peristiwa Isra Mi'raj kemauan Allah bukan kemauan Rasulullah. Nek Allah pun karep, kadang-kadang logika intelektual manusia tidak bisa mencerna sebab nopo wis dadi karepe Allah Subhanahu wa taala. Lahiyo kandani ko. Sebab teng alam niki enek proses sing iso dinalar, yo enek proses sing gak iso dinalar. Proses sing iso dinalar jenenge proses kauniyah, kausalitas sebab akibat. Contoh enek bayi. Bayi niku akibat teko sebab. Sopo sebabe? Bapak ibu kumpul.
kumpul niku bersetubuh, bersetubuh niku bersenggama, bersenggama niku kikuk kikuk niku wau bu pak. Le kumpule wong lanang karo wong wadon, nek coro ilmu kedokteran sperma membuahi sel telur, nek coro hadise nutfah setetes air hina banyu singgilani gak mejaji jijii ditul gak payu sekali untung wong wedok gelem dititipi. Ngeten iki aja terus gremeng kiyaine kok ngilani aja ngoten Bu Pak. Iki mekur gawe pepeling kula lan panjenengan sedaya manungsa niku asal kedadiane lho teko banyu sing genek regane Bu Pak. Ngono kadang dadi manungsa kados ngeten iki lho. Kemuenyek ayu ya kemayu. Bagus kementus sugih semugih. Padahal teko banyu sing genek regane. Ame duwun sewu lho bakale pitik karo bakale manungsa, sumpah cik larangan bakale pitik. Endok sing gedhi 2500, rodok cilik 2000, adono mangkok doleng pasar entek bakale pitik entek. Coba bakale manungsa adono mangkok ana. Iderno sampe kemeng yo gak kira payu. Bakale manungsa, bakale manungsa. Apa iku yo bakale manungsa kocak akeh iya tek wong selikur gitu. Leteng pundi nutfah niku wau topo broto sangang wulan 10 dino lahir procot wujud bayi. Bayi akibat teko sebab otak iso nrimo. Tapi enek proses yang gak bisa dinalar oleh logika intelektual manusia, yakni proses robbaniyah sing duwe karep total mekur Allah Subhanahu wa taala. Prosese kun fayaku. Enek wong wedok meteng gak duwe bojo. Allah karep dadi sapa? Maryam ibuke Nabi Isa. Meteng gak enek lanange. Cuma wong kidang kene iki aja melok-melok. Engko sing wedok plenting lanange plencing. Lho kok meteng bojomu nang ndi? Aku lho meluk Dewi Maryam, Dewi Maryam, Dewi Maryam. Allah sing karep prosesi robbaniyah. Kula tanglet Bu Pak, geni niku panas napa mboten? Panas napa mboten? Panas napa mboten? Kok gak kompak belas ditakoni. Wong kula ngotot lho Bu. Sampai tak kon nyenggaki ngotot, gak ngotot belas sih. Karep kula iki nek kula ngotot, sampai nyenggaki ngotot, seimbang, dukur ngotot, ngisor ngotot, sumpah lu enak. Wong dukur ngotot, ngisor tolah, toleh enak. Ayo sing gak ngotot tak dungana udunen mbah gak ngurus. Geni niku panas napa mboten? Ndak ngoten, Pak. Niki nurut kula lan panjenengan sedaya, tapi lek nurut Allah netral. Sing duwe geni niku Allah, sing manasno Allah, umpama geni digawe adem karo Gusti Allah, awake dhewe pene protes mboten saged. Nabi Ibrahim tatkala dibong kalih Raja Namrud, Allah mekgur berfirman, "Ya naru kuni barda wassalaman ala Ibrahim." Hai api, hendaklah kau dingin dan beri keselamatan atas Ibrahim. Nabi Ibrahim dibong gak kepanasan, tapi malah kademen sapa sing duwe karep Allah Subhanahu. Boten saged diteliti secara eksat. Oh paling Nabi Ibrahim dibong gak popo maca ayat iku paling. Nek gak percaya engko mulih ngaji gawe geni gedhi Bu Pak maca ya naru kuni barda wassalaman ala Ibrahim mlebu geni terus metu insyaallah mateng nggih. Garing ngekei kecap. Ternyata peristiwa Isra Mi'raj untuk mempercayainya bukan masuk pada wilayah otak melainkan masuk pada wilayah hati. Nggih punika keimanan. Lah iya kandhane kok. Mulane njogo iman iki nomor siji Bu Pak.
dan iku ayo belajar dandanin jero aja mek guru pinter-pinter dandan jobo. Wong sakniki niki nek dandan rata-rata cek semangatan dandanin jobone daripada jerone. Leres napa mboten? Lho sampe omah lho sing apik ya njaba kok teres ruang tamu apik mlebu sithik ya ketok elek nengdi neng pawon sutil nyantol wajan gosong. Tambah mlebu ya tambah elek nengdi neng jeding sembarang nyantol kotang sempak katok nyantol kabeh. Jobone apik jerone elek. Amit nuwun sewu amit bapak-bapak rungokno wong lanang rungokno. Bapak-bapak niki nek jagongan karo wong wedok njaba, mbek jagongan karo wong wedok jero biasae rada beda. Ngoten Bu nggih? Rungokno Pak. Oh, nek karo wong wedok njaba ngoten kathik wonge wayu bodine BMW bae nol montok weleh-weleh. Jagongane lho iso istiqomah lan tumakninah. Tapi karo wong wedok jero bojo dhewe kadang ilang sabare kumat gegere. Ngoten Bu nggih? Rungokno Pak, rungokno. Tapi wong wedok kadang ya ngono kok nek metuki wong lanang jaba karo wong lanang jero lho biasane rada beda. Ngoten Pak nggih? Rungokno. Ana dayah sopan, ngoten monggo pinarak sekecakaken mboten apa-apa. Tapi karo wong lanang jero bojo dhewe kadang ilang sabari kumat nyentake. Sing lanang lho disentaki ndase tambah cilik. Kok gak eling nek jeneng pengantin baru sopan ngoten. Kudu ngentut lho tempat. Dua anak telu ya kobrok sing lanang mangan mlaku dengan dingin karo ngentut pret. Jari sing lanang opo kuwi waras blok waras. Aku lho iso ngentut waras. Nek gak iso ngentut engko nang rumah sakit kuwi gablek duit. Saiki lho gak iso ngentut iku 2 juta, iku ngentut tok apa meneh entut Beirut. Apa nih gak sing lanang motoni mendeli? Amit nuwun sewu amit. Ibu-ibu rungokno, Bu. Bu. Dalem ngoten lho. Otowek gak basa. Bu. Bu. Ibu. Towek kemenyek sampeyan. Ibu-ibu nuwun sewu nek dandan neng jaba karo neng jero omah biasae kan rada beda. Ngoten Pak nggih? Rungokno. Nek metu ngeten ya ayu kabeh kadang gak cukup wedak pipi kei rating. Wali si kerok ganti sepidol. Itep lu diwalik sak moto-motone. Sampai juwentit. Sak mlakune barang cendhi-cendhi. Padang go klambi yo setelan kudunge ijo, klambine ijo, ngisorane ijo, sandale ijo, wedake iya malah koyo klepon. Metu nayu kabeh padahal sampean dandan ngene iki demi sapa? Paling demi aku yo. Aku lho gak padamu ngene. Lho coba nang omah lho kadang modal morot. Nganggo daster lho daster kebesaran alias gegeden ngepir tingkat 17. Tali ini pedot ganti tali rafia. Wambu ini penguk tengi misan. Sing lanang nyedek wahing. Diambu mau tengi todek yo gelem ngene gak gelem yo ngene. Sing penting kan anone ngono e. Lho suwe sen terbokonge yo gak dijahit ngono lho mek gur dipincuk karo temiti. Turune ladang-ladang rambuté dawul-dawul. Raine templeki koyok salon pas. Ngono lho jadi gludru karo minyak kayu putih. Lho sing lanang nyedek iki lho bingung ki bojoku tak gendruwo mana ngono gitu. Ya Allah. Pun didandani jero nenek jero didandani iman diopeni neng iman sing betul-betul mantep neng ati sing betul-betul bening akan muncul namanya nur. Nur niku cahaya. Pantulan nur jika menembus lubung hawa tertransfer kepada fisik manusia, seluruh fisik manusia akan berubah menjadi pesona ilahiyah. Api ing jaba niki tergantung teko api ing jero. Lah iya kandhane kok. Lan ati sing bercahaya juga akan muncul yang namanya al-hub. Enek rasa cinta, wonten rasa tresno,
cintane nang Allah Subhanahu wa taala. Rasa cintaku hanya pada Allah. Di hatiku hanya nama Allah. Detak jantungku ini menyebut nama Allah. Jiwa raga ingat pada Allah, taat pada Allah. Ya Rabbi, jangan cabut cinta ini yang sudah tertanam di hati. Hanya rasa cinta di dalam hati sebagai bukti cinta kami. Biarlah ku bawa sampai mati menghadap Sang Rabbul Izzati. Hang sun karepno piso ambiriko, selawase yomong ambi riko, tapi kelenti maning ceritone wis beda. Saikine riko wis sing ana digawa wong. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha sing ben mudhun lho ya sapa? Wong aku lho ndelok jam-jamku dhewe. Tuku nggo duit-duitku dhewe, tutu amplop pantek kok kene. Masalah buat lo ya. Wong kene pancen gremengan, kalau melampah lo ibu-ibu ngruasani karo jawili koncone. Kiai ini kok jek arek ya ngono barange. Lho batinku nek jek arek iku gendongen ngoten lho, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bon jamaah pengawasan ibu bapak rahimakumullah. Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj akan kalian Allah Subhanahu wa taala, tujuan pertama linuriyahu min ayatina, ditunjukkan sebagian tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Mulane Kanjeng Nabi wektal Isra Mi'raj niku ningali kejadian. Sing kejadian itu merupakan gambaran umat Kanjeng Nabi selama onok neng alam dunya. Kanjeng Nabi ningali kejadian antara lain enek wong tandur. Saat niku tandur, saat niku gedhi, saat niku nguwah, dipanen tumbuh malih, dipanen tumbuh malih. Kanjeng Nabi tanglet dumateng malaikat Jibril. Jibril, iki contoh apa Bril? Muhammad, iki lho gambarane umatmu sing ana nang alam dunya wonge ahli sedekah. Lah iya kandhane kok. Lho ternyata wong niku nek ahli sedekah gak tambah melarat tapi malah sugih. Hatise cetok. Mana koso malun min sodakotin baliasdat baliasdat baliasdat, harta tidak akan berkurang karena disodakohkan, tapi malah akan bertambah bertambah dan bertambah. Jadi maksudnya hadis ini ngeten sodakoh ben suge, monggo sarang-sarang sodakoh. Hadisnya bener, prakteknya keliru. Lho duduk sedekah ben sugih, aku nek wis sugih baru so keliru. Sedekah ben sugih aja ngenteni sugih baru sedekah. Iya nek sugih, nek gak sugih kapan sedekahe? Lah iya kandhane kok. Cuma ngerteni sugih niku jangan terlalu sempit, Bu, Pak. Rezeki niku duduk duit tok. Anak soleh solihah gitu termasuk rezeki, awak sehat gitu termasuk rezeki. Wong sugiyo kaya apa nek gak sehat gak kira enak. Leres napa mboten? Duwe TV gedhi, moto belean gak enak. Duwe kursi empuk, bokong udunen gak enak.
Gak ada alga spring bed dhuwur sak meter geger gudiken ga enak. Bapak-bapak lho duwe bojo ayu tapi anyang-anyangan. Lah. Ga enak ora iso kerjakno PR. Bolak-balik nang jeding ae. Dadi sedekah ben sugih. Sedekah tolak balak. Moga sareng-sareng sedekah. Hadisnya bener, prakteknya keliru. Duduk sodako tolak balak balak nek wis teko baru so keliru. Mari tabrakan duer tangane cuklek ini. Tak sodako aku piro sak juta gawe apa tolak balak percuma duitmu kalong tanganmu pancet ngene. Lemulanu saat turungi balak teko sodako, ngoten lho, ojo balak pas teko baru sodako. Islami merintah nang awake dhewe. Dadi wong Islam sing ahli sodako aja sampe dadi wong Islam iku bakhil metisil ngelinting upil medit meleki pahit. Wong iku lek medit pahit nang alas lu ketemu macan dicokot karo macan dilepeh macane bengok pahit. Wong nek medit pahit, teng mriki wong medit wonten apa mboten? Kathah, wonge ya teko. Kelambine apa? Saya tak takoni wong medit wonten apa mboten? Wonge ya teko. Kelambine apa? Wong medit dugi nggih? Kelambine apa? Sampai lu kelambi ireng ya misalnya kelambi ireng aku gak kok kuning lu wong iku nek medit aja tangga kucing lu gak kerasan ngomah lu sampai wonten dongeng lu enek kucing ireng karo abang kucing ireng lemu kucing abang kuru jagongan nang dalan reng apa bang lemu nerek iya kati gak lemu piye wong jeragan kula manok masa isu iwak banteng awan iwak tongkol bengi iwak asin lemune reng-reng doamu kok kuru bang yuk kati gak kuru piung jeraganku medit tok masak aku lundi ingin melebu pawon lho padahal gak nyolong apa-apa lho batukku diduduk iro semua medit itu dadi rasanan kucing lano jo medit-medit awake dhewe tetkalane entuk dunya kudu bersyukur. Bersyukur niku syukur niku bahasa Arab. Cara bahasa Jawane matur nuwun niku. Bahasa Indonesiane terima kasih, terima kasih habis nerima ngasih ngoten. Trimon gajimu saulan, tapi ojo lali kasih fakir miskin. Terima gajimu saulan ojo lali kasih yatim piatu jenenge terima kasih nek cara wong endi kene iki ya wis wong Medion lah terima kasih ku mlebu metu mlebu metu mlebu tok gak metu loro metu tok gak tau mlebu gak enak. Lho apa contoh mlebu metu mangan mlebu sing dipangan enak-enak soto sate rawon gulai mlebu sesuk weteng loro wajib metu aja mentang-mentang mari mangan soto moh ngetokno moh gak takokno eman soto loro temen lho nek mlebune akeh metune akeh apik mlebu sithik metu sithik apik kok mlebu akeh metu sithik amit jenenge kecerit. Lha sakniki yo kathah wong sugih kecirit tok. Gaji saulan 5 juta, metune dhuwit lho sedekah klitik. Iki jenenge sugih kecirit. Mulak napa pengumuman wong medit-bedit jenenge dirubah kecirit. Setuju Bu Pak nggih? Cuma sing sopan, enek wong wedok medit, "Halo Mbak Rit," ngono nyeluke. Lanang kok medit, "Halo Mas Rit," ngoten. Enek kaji kok medit, "Assalamualaikum Jirit," ngono ae. Iya kaji kecirit tok gitu. Lho wong loman oleh cara tembang ini lho asmara dana. Asmara seneng dana niku weweh seneng weweh urip. Ing dunya tan lami.
ojo demahan nompo pondo elingotem bimburi nege dang dunya gak suwi. Aja mekur numpuk bondo dunya eling ing tembe mburine. Napa o? La mun mati tan ginawa nek mati gak digawa. Jenengan ati ngertos Bu Pak, enek mayit nuntun sepeda ontel. Lho nek enek sing gendeng ya mayite mati nggawa sepeda. Lho sing digawa napa? Kejaba amal jariah. Ha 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 ha. Sing digawa mekur amal jariah, infak, nyokong, bantu, nulung, mohola, mula. Sinden kudu rotok kemenyek, nek gak kemenyek yo gak payu mula. Mula seneng ate. Tolong marang sepa dari kesaha ha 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 bondo tonyo. Yen mati ora digawa, ora digawa mula dulur padha lomana. Yen medit medit ato karo tangga mula dulur padha lomana. Yen medit medit ato karo tangga salatullah ala toha lillah sallatullah ala yasin billah sallatullah ala yasin ala yasin ala yasin ala yasin kasetin teng gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu terus napa sampun? Sampun apa terus Bu? Wong wedok Pak. Nek kadung cocok nggih ngeten iki. Ditemen lho dijak leren lho mah terus ngono lho. Lho kadang lho karo dicekeli, cek susu po. Oh. Terus. Wong jamaah pengaosan Ibu Bapak rahimakumullah. Kanjeng Nabi nggih ningali kejadian malih teng mriku enten tiang sing nyakar wajahe dhewe. Ya enek wong sing ngetok-ngetok ilate dhewe. Kanjeng Nabi tang ledumateng malaikat Jibril.
iki contone apa Jibril, Muhammad iki lho contone siksane umatmu besok nang akhirat, nang neraka, wonge sing ana nang alam dunya gampang ngelek-ngelek tonggo, gampang menfitnah tonggo, gampang menghujat orang lain, lan gampang ngerasani tonggo. Bu, rasan-rasan dosa apa mboten? Tapi kok kulino? Ya Allah, nek kadung ngerasani tonggo cek memele. Adik, oleh sekadu kerasan-rasan dihilingno itu lah dihiling-hiling sing ngilingno malah diceladu. Kulo niku nek biasanya mantun sholat subuh mandap king musola ngoten niku enten melijo keliling bu pak. Ya wong wedok iki blonjo ngumpul, lek wis ngumpul iku gandengane ngerumpi alias ngerasani. Ngoten niku rasan-rasan tangga yo gak krungu kabar, kabar apa? Iku lho yo anake Mbak Anu ben malam Minggu digo Mas Anu, pegawene nang Anu, senengane Anu, Anu, jarane Anu ne yo tau di Anu. Apa ne? Anu ne lho yo di Anu-anu. Lho kula liwat ngoten niku tak elingno, Bu, aja rasan-rasan dosa. Malah kula dicelathu. Niki lho Pak Sutat, lho Ustaz iso sutat nyeluk. Boten ngerasani ngomong apa eneke. Ya ngomong apa eneke iku jenenge ngerasani. Lah iya kandani. Hati-hati Bu Pak, lisan iki enggak bertulang. Cilik ciut tapi lego. Tak baleni. Lisan cilik ciut tapi lego. Sepiro sih ombone lambe? Nek kaya tek kula ngeten iki paling nek gur 5 cm lambe kula kan rada mungil, Bu. Lu cili oci yuto tapi lega, sampean delok teng pasar sayur bendino. Trek-trekan kacang. Trek-trekan sawi. Trek-trekan timun, neng di mlayune neng kene. Sapi sakmono gedene, neng di mlayune neng kene. Wedhus nang di mlayune nang kene, cilik ciyut tapi lega, tumpul tapi landep. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tumpul tapi landep. Keplesete lisan nang atine wong. Kadang-kadang marine rodok suwi, ngoten Bu Pak nggih? Iya nek keplesete lading nang tangan seminggu rong minggu mari, tapi nek keplesete lisan nang atine wong kadang taunan lho gak mari-mari. Setahun gak mari. Ngoten niku. Lek wis gak mari kadang setahun gak nyopo, rong tahun gak nyopo, telung tahun, petang tahun sampai mati. Enek ah wong mati nyopo. Mudine moh pedusi. Hati-hati lesan gak bertulang. Kepleset nang ati jamaah sekalian iki lho sing bahaya. Lek wis kadung ngeten iki jelas permusuhan terjadi gara-gara salah sijine manungsa gak iso njogo lesane. Lek wis permusuhan ketemu lho padha pecucah. Perenget. Pencap. Plerak. Petotak. Ya iku awakmu ade petotokan barang. Padahal Islam merintah nang awake dhewe sebagai umat Islam harus hidup rukun. Ojo gampang tukar padu, ngoten Pak Bu nggih. Sing rukun awake dhewe supaya kompak rukune cari persamaan jangan cari perbedaan. Wong lek golek bedone mesti beda. Cuma nek golek padhone mesti akeh padhone. Gak percaya monggo diitung, sampean wong aku ya wong padha. Sampean duwe tangan, aku duwe tangan, padha. Agamamu Islam, agamaku ya Islam, padha. Sampean duwe kuping, aku ya duwe kuping, padha. Sing dadi perbedaan kadang mek guru tandha, awakmu duwe andeng-andeng, aku ora. Beda terus tukaran, mboten angsal. Ngoten Pak Bu nggih? Lho tandha iku malah penak tengerane. Oh, nek wong NU iku modele ngene, kan ngoten ah. Nek wong Muhammadiyah iku modele ngene. Iku tandha, aja sampai gampang tukar, Pak. Padu, ngoten lho Bu Pak nggih.
sing rukun supaya kompak rukune khilafiyah. Perbedaan pendapat jangan diangkat di permukaan. Temen niki pun nek ngangkat di permukaan nuwun sewu mesti terjadi perdebatan. Lek wis perdebatan ujung-ujunge permusuhan. Naudzubillahi min. Lho khilafiyah kuwi nek diangkat gak enek marine kok mulane jamane Nabi Adam sampai jamane Adam Jordan gak kira ketemu. Lho temen iki tangga kula niku Bu Pak enek samtukaran sampai tempiling-tempilingan gara-gara apa kunut. Sing seneng kunut ngonyek sing gak gelem kunut. Sing gak gelem kunut ngenyek sing seneng ku kunut. Lho tukaran tapi tak delok wong loro saiki wis mulai rukun. Apa-apa do gak salat subuh kabeh. Sing rukun Bu Pak sing rukun. Nek rukun jamaah sekalian rahmat Allah sing mudun. Nek rukun rahmat Allah niki mu mudun, kasih sayang Allah turun. Tapi nek gak rukun bukan rahmat yang turun, musibah balak bencana niku sing bakal datang. Naudzubillahi min. Mulakno nek dielingno kiai iku manuto, dielingno ustad iku nuruto, dielingno toko agama manuto. Sadurunge awake dhewe dielingno Gusti Allah. Nek Gusti Allah ngekei peringatan awake dhewe gak iso apa-apa. Didalilno Quran gak doyan, kei hadis gak ngubris. Allah ngekei peringatan der gunung kelut ngentut bingung. Der gempa, der gelombang tsunami, der enek angin rodok nyeleneh jenenge angin puting beliung. Iki nek cara JTV ne pojok kampung berita Jawa nika angin puting beliung jenenge angin pentil muter. Lho nggih, goro-goro angin pentil muter omah pitu ajur padha mawut. Dadi angin nglembrek gawat ngisor cuwilik kok natap bangunan ngeten iki ajur. Apa meneh natap lambe proto luntu. Mulakno pentil-pentil sing glembrek kok jadi rumat, Pak. Apa merotol lah untuk lah iya kandang niko sing rukun Bu Pak awake dhewe padha islame rukuno. Nek ngomong rukun iki jane islam iku komplit to, aja padha karo islame karo wong lain agama iku lah awake dhewe kan rukun. Tapi rukun secara sosial bukan rukun secara akidah. Nek secara akidah Islam sudah mempunyai garis yang nyata lakum dinukum waliyatin. Nek sosial ya rukuno teng mriki enek kerja bakti. Tonggo Kristen melok kerja bakti aja dilokno Kristen melok kerja bakti lho sampean ngelokno ngoten dosa iki sosial. Enek uang duwe sepeda ontel bane kempos Pak nyilih kumpo aja didelok agama. Cak jelek kumpone didelok. Aduh Hindu. Lho terus gak disili dosa. Enek wong kecelakaan der tangane coklek sikile coklek. Piye sosiale candaan gawa nang rumah sakit. Aja ditakoni agama. Wonge wis kejet-kejet takoni agama gak ditulung. Der agamamu apa? Islam. Islam iku mau NU apa Muhammadiyah? NU. Partaimu apa aduh selak mate cah sosial lho karo wong lain agama iki lho awake dhewe iki kon rukun apa meneh padha-padha islame ayo kudu tambah sing rukun ngoten Bu Pak nggih pun awake dhewe iki dadi wong ahli sunah wal jamaah kudu rukun. Hati-hati sakniki niki aliran kata PKI wis mulai muncul malih. Hati-hati Bu Pak digoncang NKRI bene dirusak keutuhane negara kesatuan Republik Indonesia. Lano kula lan panjenengan sedaya selama pangerane padha, nabine padha, Qurane padha, hadise padha, niki cek tetep dulur. Umpama pangerane padha, nabine kok beda, jelas niki dudu dulur. Lah iya kandhane kok sing rukun. Rukun koyok tangan, ojo koyok kuping.
tangan loro rukun, tengen gatel, kiwa gak usah diperintah kukur sing tengen, kiwa gatel, tengen gak usah diperintah kukur sing kiwa, podo gateli kukur-kukuran. Tangan tengen urusan api-api, tanda tangan tengen, mangan tengen, kiwa urusan cleaning service, tukang gawe resik-resik cawi cewek. Lo cuma tangan tengen pengertian, nek tuku jam sing tengen, sing nganggo sing kiwa setengah sewelas. Tangan tengen nek melaku neng ngarep, kiwa neng buri, nek kiwa neng ngarep tengen neng buri, gak tau rebutan ngarep. Mulane setiap Agustus gerak jalan niku enek, apa lembeane tangan beda. Coba tangan tengen neng ngarep, kiwa meri pingin maju neng ngarep, gerak jalan lucu. Siap gerak maju jalan koyok robot karo vampir. Lah iya kandane kok. Wala takun kal uduna ini, ojo koyok kuping loro. Kuping loro iki lho gak iso rukun. Kuping tengen golek sing kiwa, melayu sing kiwa. Kiwa nguber sing tengen, ilang sing tengen. Katik kuping meri, njaluke ya kudu padha, anting ya anting. Nanti wonten ateng daerah mriki, Bu, kene anting, kene gembok. Gak enek. Sak gram ya sak gram, rong gram ya rong gram, telung gram, telung gram. Gak enek kene sak gram kok kene sekilo, ya cepot kupinge. Sing rukun tukar patu iku ra ana gunane, menang lan kalah padha-padha dusane. Amre panjang umur iski de semulur, ngake-ngakekno gone nepung setulur. Rukun agawe sentosa, yencra agawe pubra. Rukun mring sepodo-podo, datekno urip barokah. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan, pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Jangan kemana-mana dulu, ikutilah pesan-pesan berikut ini. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo tunjuk Bu Pak nggih. Alhamdulillah. Niki jenenge wedang setengah jahe. Nek wedang jahe enek telu, jahe asli setengah jahe, mambu jahe. Nek jahe asli ku jahene dijus utawa diparut, gak gepeng ngene iki rek. Dadi cerita wedang jahe. Lho lek sing setengah jahe ku jahene ditutuk dadi ketok gepeng. Iya ngeten iki. Lho lek sing mambu jahe ku jahene ungkul cemplung notok plung iku mambu jahe. Kula ngeten iki gelem tapi gak pati seneng sebab kula curiga iki ditutuk apa dipamah. Gepenge lho padha. Jare sing ke jahe gari ngombe cerewet ki jahene. Ya taumpene taumpene. Ya terus watuk mari ngombe jahe masa gak oleh. Lho sing terpenting Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj akan kalian Allah Subhanahu wa taala mendapatkan perintah yang wajib dilakukan oleh umatnya, nggih punika nglakoni salat limang wak. Salat limang wak. Ayo jaga salate. Saking perintahe salat, saking pentingi sholat, bukan ayat saja yang turun, beda karo perintah sing sakliani sholat. Nek perintah sakliani sholat ayat tok sing mudun, Allah merintah nang wong Islam kon poso ayat tok sing mudun. Allah merintah nang wong Islam sing sugih kon zakat kon haji ayat tok sing mudun.
tapi nek urusan perintah sholat bukan ayat saja yang turun, Kanjeng Nabi ditimbali langsung kalian Allah Subhanahu wa taala dalam perjalanannya nggih punika Isra Mi'raj. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata sholat niki memang penting dadi ukuran ibadah liyane. Nek sholate apik, zakat, poso, haji kecatet apik. Nek sholate elek, zakat, poso, haji nggih kecatet elek. Mulakno sholat dijogo temenan, perintah sing istimewa, perintah sing amat sangat istimewa, sampai Kanjeng Nabi ditimbali kali Allah. Sholat gampang yotur enteng, modali sholat apa megur nutup aurat. Umpomo teng daerah mriki gak enek sing gawe nutup aurat, umpomo kain gak enek, kertas gak enek, godong-godongan gak enek blas, napa terus boten sholat? Iya tetep sholat. Terus pripun Gus? Iki jenenge posisi darurat. Nek pancen posisi darurat gak enek sing gawe nutup aurat, fikih iku ngatur oleh sholat wudho. Tapi gak syukur wudho ono syarate. Syarate paling enggak telu. Siji kudu nang ruang tertutup. Dadi gak oleh aku mari ceramah ngene iki sesuk subuh sampean jamaah nang musala wudho tulu-tulu-tulu-tulu gak oleh. Nomor lorone kudu peteng dedet. Remeng-remenge gak oleh, apa meneh padange ten iki. Sholat wudho kok padang, Allahu Akbar. Dadah. Nomor telune gak oleh berjamaah. Sholat wudho kok jamaah. Apa nih gak girap-girap? Tolat-tolat, Allahu Akbar. Po gede ini rek. Situ itu telok, wow keren. Ana salat wudu kok jamaah ayo ngesakno makmume bolak-balik kena foto. Wae rukuk cepret, ngono sujud cepret, makmume nang mburi wong Madura. Aduh nek kamerane cek gedene nek. Lu sak melarat-melarate tiyang mriki nek kain gawe nutup aurat mesti wonten leres napa mboten? Walakno monggo jaga salate. Aja sampe kula lan panjenengan sedaya niki ngomong Islam, ngomong iman. Tiap tahun memperingati Isra Mi'raj, tapi kon ibadah abot, kon sholat ngepot, kon jamaah nyocot, tapi lek ngrasani tonggo lambene modot sampai nyongot-nyongot. Lah iya kandhane kok. Jujur zaman saat niki niki atine manungsa urusan ibadah niku kata singkong slet. Napa malih sholat jamaah? Kalau sering matur kong slet enggak iat ini manungso urusan jamaah niki tak contoh no koyok HP lo. Kok iso HP sing tak gawe contoh ge? Sebab Indonesia iki mabuk HP, enggak kuto, enggak deso. Kadang ngomain desit gua ya to HP ini wapi api nu iso ningu ribi ge iso mata ini. Ngalor ngidul gowo HP, melebu WC lo HP digowo. Delalah waya dodok konconi ngebel, neng di saiki ngising ngono. Padahal lo main mewah mepet sawah kakian polah ngarit lo digowo lapo bel-belan karo sapi ini wis mangan anda kurung lo terus terang mulai enek HP keharmonisan silaturahim agak berkurang biyen iku nek gurung enek HP nek riyoyo wong silaturahim wong ujung-ujung wong salam-salaman embong rame gang rame saiki enek HP males SMS. Oh my god, aduh kacek telung ngomong SMS. Minal aidin wal faizin. Koncone mangkel dibalesi wal konidin wal aspirin ngono. Biyen main desa kerja nang kutho riyoyo mulai gurung enek HP. Saiki enek HP serodok males mulai ngebel tok. Halo, halo. Bapak iki ya nak iki bapak. Nang di Pak nang omah. Cek urip Pak, cek urip nak. Kowe kapan mateke dikonno bapak? Lo atine manungso kong slet enggake urusan ibadah, urusan manembah, urusan jamaah koyo HP, HP nek gak kong slet jauh di mata dekat di hati. Sumatera adoh, Malaysia adoh, Australia adoh, nek gak kong slet mikur ngene tok. Halo, wayu mister, Agus iki, Agus, apa ora kong slet.
Tapi nek konslet ojo ngomong Australia adep-adepan kene kudu nek konslet dimiskol bolak-balik sampai keriting jempole ora kira kena apa okong. Lah iya kandane kok. Atine manungsa kaya HP. Nek gak konslet ado masjid, ado musala, ado tempat ibadah, nek gak konslet koyok cedek. Tapi nek konslet ojo ngomong masjid sing ado, ojo ngomong musala sing ado, tonggone musala al-muttaqin, nek konslet di miskol bulak balik gak kira budal. Sing miskol sampai mangkel, piye miskole? Muslimin, muslimat, monggo jamaah sholat. Ganjaran de pitulikur derajat. Wong kong slet gak kira budal. Di miskol kedua rotok cepet. Muslimin muslimat pokok jaman sholat kanjarani bituli ku derajat muslimin muslimat pokok jaman sholat kanjarani bituli ku derajat muslimin muslimat pokok jaman sholat kanjarani bituli ku derajat lo malah ngelok no sing pujian babi tulikur basong ngelikur batelung puluh babano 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 terakhir mangkel gak dilakok no diwoco koyok moco pengumuman muslimin muslimat monggo jaman sholat wongak no kupingi ganjarane pitu likur derajat konslet gak budal apa meneh subuh malah konslet lo tanglet jamaah sekalian masjid musola daerah mriki nek subuh penuh napa mboten penuh napa mboten iya penuh nyamuk apa meneh singatan subuh gak tepak kadang ketuwean kadang kedicilian muadzin oleh kecilian cempreng ketuwean dilewer sumpah iya ngis di gurung tamat kona adhan Allah kabar Allah kabar Allah kabar Allah kabar Asyadu'alaillah illallah Asyadu'alaillah illallah tunggu ini metu gak jamaah nginceng dok wadusi sopok kecepit goreng iku kecilian ketuwean yo ndelewer Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar pujian subuh lho kuping ngrungokno kerih ya ayo ya akayum ya dal jalali wal ikram sing jamaah yo males teko sitok tuwek misan sarunge ngepir dilono to kene mbah sarunge kok ngepir ora apa-apa sarung ngepir nek tiba bendal ngono e sarung padakno pir-piran masjid gedhi sing jamaah sitok imami kemenyek sawo-sawo vakum sawo-sawo vakum jamaah lurus no barisane jadi jamaah iya iki masih lurus karo tembok goblok bodoh lu sitok kan ngelurus no barisan lah no muadzin usah no sing penak kalau sering nyampe no takmir musola masjid iku muadzin usahakan cari yang suaranya enak yang lantang sebab muadzin iku ganjarannya gede ganjarannya muadzin iku luwe gede tinimbang imam saestu sing pawenak suara penak nadane yo sing tepak aja ngandel suara penak nada gak tepak mentang-mentang penyanyi dangdut kon adzan kon nadane dangdutan hayyala shalah hayyala shalah ngono hayyalan falah hayyalan falah sumpah gak tepak nadane sing penak lho griya kula celak musola bu pak nek subuh kula adzan sing jamaah rada akeh apa oh suara kula kan lumayan penak Allahu akbar Allahu akbar bau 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 kena terak angin suarane wong grutuk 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 wong piro jal telu
liyane lu nang pasar kabeh. Pun semangat ibadah. Yen sholat pingin keterima jamaah ahli mang waktu ayo lakonono aduhur asar maghrib isak lan subuh jonganti lali lakonono tepat ing wektune yakti bakal keterima lan jembar reje sira dhisik kesusu ae ki nembang lakune campur ngaji campur sari kok keliru rombongan yuyu para muslimin lan para muslimat jamaah ahli mang waktu ayo semangat ganjarane ana 27 derajat aja nganti godang aja nganti telat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada damam bi'ilmillah disolatan da'imatan bidawami mulkillahi sallu ala nabi Muhammad. Ngaji kula nggih ngeten Bu Pak, ya nyanyi ya nembang, biasanya nggih enten musike. Jadi tausiah dan nada utawa nada dan dakwah. Niki wau mboten dipesen sak musike, nek dipesen ya tak gawa cuma ya nambah piro ngoten mawon. Lho musik kula niku sak Kota Madya Surabaya gak tau kalah sebabe gak tau melok lomba. Tadi gak tau kalah. Jamaah pengawasan ibu bapak rahimakumullah. Apa sih manungsa niku kok males melakukan ritual atine niku kata singkong slet. Sebab urip nang dunya iki kadang kegudo karo urusan bondo dunya, kegudo karo urusan jaba sing ngrembes nang dada, kemudian ati setrume gak banter, imane gak pati mancep, nur gak iso nembus selubung hawa. Jamaah sekalian, urusan jaba jajah nang jerone ati. Lah iya kandhane kok. Lho lek wis kadung megawe lali ibadahe. Sing duwe sawah nang sawah tok. Sing duwe becak tok. Dhuwur becak, asar becak, maghrib becak, isya becak, subuh. Lho wayahe salat kok gak salat pancet becak titeni suk meneng akhirat sak becak-becake mlebu neraka gitu. Islam iki merintah nang awake dhewe kon golek dunya gawe kebutuhan apa dohir. Dohir iki lho sing kena cekel, kena sawang, kena jawil, dohir kedunungan nafsu. Nafsu iku butuh sandang, butuh pangan, butuh papan, ya butuh kelonan. Lah iya kandhane kok. Lho cuma sandang pangan papan wilayah dohir wilayah jaba. Aja nyrimpeti batin. Batin kon kosong, batin kon suwung. Aja kelebonan apa-apa kecuali siji kon gawe zikir eling nang Gusti. Mulane cara wong Jawa ndamel istilah topo sak jroning pring kuning. Iki perlambang
pring iku bumbung sing kosong, kekosongan kon ngleboni eling, ilingi teng sinten Gusti Allah, tapi pringe kudu kuning, kudu bening, opone atine. Wong Jawa nyebut jenenge Gusti, ya iku baguse ati. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho lek wis iso nemokno iso tapa sakjroning pring kuning temenan, Bu Pak? Akhire napa? Nemokno pring petuk. Pring petuk sing hakiki, duduk sing nang barongan, sing jerene regane em-eman. Pring petuk sing hakiki napa? Petuke batin dikire kelawan akeh rangkulan karo Allah. Rasa wahid kon muahid, rasa tunggal kon manunggal, maknane zikir kudu betul-betul mancer temenan nang Gusti Allah. Iki lho petuk. Dadi sekti tenan lek nyekel pring petuk. Sebab puncak kekuatane wong nyekel pring petuk gak enek meneh. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Akhire batin ketemu karo dikire, ketemu karo pangerane, sekti temenan, dogdeng sama ladeng. Ora tedas bapak palune pandhe ditombak lakak-lakak, dibedil metisil, ditusuk mantuk-mantuk lho dikei duit. Matur nuwun. Batine wis petuk temenan, baru lek wis iso tapa sakjroning pring kuning, nemokno pring petuk baru kon tapa ing tengahing praja. Ya iki tetep jerone kon tapa, dohire tetep sing dadi kiai open ana santri, sing dadi pejabat open ana rakyat, sing dadi TNI dadi polisi, ayo jaga keamanan negara Indonesia. Tapi batine cek tetep tapa, gak kelebon santri, gak kelebon julukan kiai, gak kelebon pangkat, gak kelebon Tegal, gak kelebon Sawah, gak kelebon Lombok, gak kelebon opo, batine tetep tapa ing tengahe pro. Cara wong Jawa yo iki diarani poso ngrame, kon poso neng tengahe pasar. Lah iya kandhane kok. Kula lan panjenengan sedaya power di batin ini kadang-kadang gak pernah muncul. Sebab napa? Wilayah batin kejajah karo londo. Londone hawa nafsu. Uang lewis umat dunia stok sampai gue lali ibadah. Dunia ini lo sing digoleki mboten kira baro, mboten kira baro. Apa-apa nek wis ilang barokah gak kira enak, Bu Pak. Nek barokah yo yo eco, anak barokah yo soleh-solehah. Bojo mawon nek barokah Pak turune lo melumah. Nek gak barokah yo murep ae. Sing lanang lo sampai mangkel iki bojo tak nyambek ngono. Toko nek barokah yo sing teko tuku, sing tuku teko. Nek gak barokah sing teko gak tuku, sing tuku gak teko. Sing tak baleni rodok mbulet iki. Toko nek barokah sing teko tuku, sing tuku teko. Nek gak barokah sing teko gak tuku, sing tuku gak teko. Lha ana nek pengin barokah yo ibadah, syukur-syukur wonge wis ahli ibadah, sadurunge kerja maca donga tambah barokah. Sampeyan duwe toko, piye carane tokone iso barokah? Yo sadurunge buka toko maca donga. Mari sholat subuh, maca waqiah ping 50, kul huwallahu ahad ping 100, kul a'udzu bir falaq ping 100, kul a'udzu birabbin nas ping 100, meletek srengi sholat duha. Mari sholat duha, maca dungane sholat duha ping 450, insyaallah gak sida buka. Yo ketawan dungane. Ya wis saisone mawon Pak Bu nggih. Ya Allah Gusti, mugi-mugi toko kula barokah laris. Barokah disikno laris keri. Apa gunane laris nek mboten barokah? Sampai wonten dongeng lho, enek wong dodol bakso, sitok wiritan, sitok enggak wiritan. Barokan sing ndi? Barokan sing wiritan. Larisan sing ndi? Larisan sing enggak wiritan. Lho kok iso? Iya sing wiritan gak kober ngedoli wong. Wiritan to ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Cacak bakso ya Allah, Allah, Allah. Cacak bakso Allah, Allah, Allah. Sing gak wiritan enak ngedoli bakso. Bakso rintek pamen dan sing wiritan. Cak aku boleh disik, cak entekno ya Allahmu gak kira entek pentolmu. Tapi gak barokah.
teko embung enek perahu tu lewat tabrak lari der. Ya jadi nabrak yo der. Mosok bini der. Tabrak lari der. Remek rombongi pecah mangkok ing geblak uangi ceklek sikile. Gawe nang rumah sakit kurang duit enggak barokah. Sing wiritan aman ya Allah ya Allah ya Allah. Allah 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 Allah. Suwi wiritan lo mangkok didelok. Ya Allah. Cek garinge ya Allah. Yo kate gak garing piye. Wong wiritan tok mangkok diteleng delok jam. Kok wis bengi. Jame bakul bakso. Ojo ngenyek po kiai ganteng ini pada ada bakul pentol bubuk sampai nih. Wayai mulai cili lampu nih. Surung rombongi sambat neng Allah. Ya Allah, enggak payu ya Allah. Kulo mulai wawiritan ya Allah. Quran kulo sampai garing ngelak ngombe malih ya Allah. Alhamdulillah ya Allah, jaya ini kepedesan. Buatan-buatan guyan-guyan. Mugo-mugo baro baro lu ngoten iku enten mobil Fortuner liwat kenek tenggor der sing nenggor Fortuner tanggung jawab Pak Sugih Fortuner lain karo prauto mau gak tanggung jawab iyo kiriok sing nenggor Fortuner der remek rombongi pecah mangkoe pentol sing gak payu blas ngeludung kecemplung kali. Sing dodol bakso tiba lungguh karo ngene. Lapo nguasi pentol glundung kuma. Sing duwe Fortuner mudun cak, sepurone cak aku kesusu sampe ning nggur sampean cak, aku janjian karo kanca cak, sampean gak apa-apa cak, wonge Madura misan. Boh, nek aku gak apa-apa nek cuma tol pentol glundung keceplong kali. Ya sepurone cak aku mau gak ketok cak. Ya moto didelengkol guru kuwi. Wong ana rombong sak meneh kene iso gak ketok motone sampean. Sampean ku gak menghargai aku blas dek. Lambeku ju keju wiritan sikilku mengkemeng mlaku. Karepku tol pentol ku tak dol sesuk dek. Ngene iki terus kecemplung kali kabeh terus piye? Wis ngene cak totalen cak apa sing perlu tak ganti rugi? Bah, jenenge ganti rugi dek. Mas yo diganti yo tetep rugi. Wis aja nyocot ya tulisan. Tolis rombong sak mene. Garbu sak mene, sendok sak mene, saus kecap sak mene, tol pentol glundung sak pite. Aku mau tiba lungguh bokong loro pijet sak mene. Di total sak jet pijete 3 juta. Iki 3 juta dik. Asine 3 juta iki kurang. Tapi berhubung sampean janjian karo kanca gorene wis duwe 2 juta. Gak apa-apa sedang budal-budal lo. Ya sepurane cak yo tak kei 3 juta cak sampean mulio dhewe cak yo numpak taksi kok. Tak tambahi meneh cak 2 juta. 3 juta tambah 2 juta jadi 5 barokah. Debak solo gak payu. Ya Allah untuk duit 5 juta rombong seso anyar awak sehat tutul bakso karung gremeng sopo pene nabrak maneh dek ngoten. Lagi bener bosone guyonan tapi pe intine umeken dunya aja sampe lali ibadah. Yang ayo podo sembahyang. Yang ojo ninggal sembahyang. Yang temenono yen sembahyang. Tapi sayang ake wong kecicang wetan gak sembahyang. Buru pondo lantunyane nganti lali marang pangeran dee. Sholate lali ora dilakoni yuk timbisu etati wong ruki. Ruki ono ing akhirat bisu e iyo oleh laknat sikso malaikat sebab orang sholat. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus napa sampun nih? Ya biasa bapak kok terus ngono engko kaget iki. Biasane teng mriki nek pengawasan ngantuk jam pinten sih? Jam 3. Ya kiai cepet matek lho gara-gara wong kene. Jam 3.
Oh, jamaah pengawasan ibu bapak rahimakumullah. Ibadah. Lah wong lek wis umek dunya gak gelem ibadah gak barokah dunya. Lho kebarokan dunya tak kandhani ibu pak, nek gak bolo gak tak omongi. Aja diukur barokah iku jamaah sekalian mek kur tambah teko segi materi. Aja ndelok teko jumlah. Ziyadatul khair artine barokah, tambahi keapian sing dadi ukuran pertama dadekno apike a. Niki lho Bu Pak. Sehingga uang niku lek wis dikeki rejeki barokah, siti dunyane tapi api atine sifat qanaah, sifat mancep nerimo neng panduming Gusti betul-betul ada. Yo iki lho dunya sing digoleki dunyane barokah. Lah no sifat qanaah ukurane Bu Pak. Wong saiki kan ngukur kebahagiaan iku gak diukur teko dodo. Gak diukur teko ati, gak diukur teko rasa. Padahal bahagia gak manungsa iku duduk nang jaba nang jero. Wong ngukur bahagia jarene nek omahe sing gedhong, makrong-makrong, bojone ayu moblong-moblong, tanturane lombok terong, ditandur nang pinggir embong sing metik udele. Nah, mana sih ngomong jarane wong bahagia iku nek duwe bojo ayu gak mesti. Kula niku gadah rencang bojone kayuwen, pegatan. Ndoko iso nggih wong wedok iku nek kayuwen atos, Pak. Iya kayu. Gak maksudnya wong wedok iku nek wayu ngoten lho, Bu, ingon-ingonane rada angel. Temen lo tumpak no peda ontel gak pantes. Wedak yo larang-larang, la tulip, sari ayu martati laar, wardah pons. Le pembalut wanita iku nek gak bersayap moh. Karepe nek sayap bebene iso miber. Tekanan. Cerai, nikah malih, sing wedok lo gak pati ayu tak delok malah lemu cak. Sampean kok lemu, aku rabi maneh. Endi bojomu iko tak delok tak nyek kok elek. Jawabe penak iku lho elek nyenengno. Ati seneng nang ati duduk nang rupa. Biyen sing ayu sing semok sing blenok, ayu kaya ngono iku lho nglamak. Rungokno wong wedok, rungokno. Wedok iku ayu kaya artis. Tapi nek wis wani karo wong lanang, sumpah wong lanang pengen ngeloni moh. Ngoten Pak nggih? Rungokno. Wedok omongane angel malang krek. Dia mau malang krek kate nek turu mangap karo graji. Ayo koyok ngono lho tapi gampang mangkelno. Aku ndek bojo elek iku seneng ja. Alasane siji ora gampang ilang. Yo gak gampang nyantol, yo gak gampang kecantol-cantol. Tikus nyedek melayu. Enak kena geden-den tikus. Wedok iku nek elek ja. Nomor loro ne awet eleke. Rabi ayu ya getun, kok iso iya dirabi cek nom ketok ayu tuwek berubah dadi elek getun, biyen ayu tuwek elek, angkoran dibujuk elek tuwek tambah elek, lo ora kaget sebab wis kulino ndelok wong wedok. Lah iya kandang niko lan wong wedok iku nek elek wis gak ruwet-ruwet ingon-ingonane penak temen tumpakno peda ontel pantes becak pantes dokar pantes geledekan lo pantes. Biasa sing elek-elek nonton jak soro yo gelem kok jak megawe purun. Dele panasan oke, dele ademan heeh, dadi kulit lo ireng gak ireng, kuning gak kuning, ungu terong sampean nggih. Wetu nek elek gak ruwet. Jak megawe purun, kon nyitak boto budal, angon wedhus oke, ngarit heeh. Usung-usung sembarang kuat sampai pekakas omah entek diusungi kabeh nggih. Wadah elu cukup FIFA nomor 4. Kurang putih ya tambahi gelepung mbek kanji. Sabun ya cukup Oka, sampo cukup Merang, minyak wangi golekno Kemangi. Lha pembalut wanita gak ruwet-ruwet suwekno celana komprang. Dadi sapa muni gatel, mau sapa muni gatel. Ya nek celana teko Tegal ngene. Lha bahagia iku aja diukur teko njaba, ayo ngukur bahagia ana nang ati.
Wong lek senemokno kebahagiaan ning ati sugih-sugih hakiki, bukan sugih mazazi. Cocok kalian ngendikan Kanjeng Nabi, laisal ghina an kasratil aradi walakinal ghina ghina nafsi, bukan dikatakan orang yang kaya yang banyak hartanya, akan tetapi orang yang kaya yang sebenarnya adalah ghina nafsi. Nggih punika wong sing sugih ati. Allahumma sholli ala Muhammad. Uripe ayem rumangsa aman tununge rasa tondo yen iman sabar narimo senajan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran, kabeh tinakdir saking pangeran. Sholawat ya Rasul salam alaik ya Rafi Asyad. ألفت يا جيرة العين يا أهيل الجود وال يا صلوا على النبي محمد. Mulakno wong mulai pingin atine betul-betul bersih ya ibadah dilakoni. Aja sampai awake dhewe males nglakoni perintah gara-gara diperbudak oleh kenikmatan dunia. Padahal dunia kenikmatane sesaat. Mata ul gurur tipu daya belaka, iku dunia. Tumpuan wis kenikmatan dunia, akehno kenikmatan dunia. Mentok-mentok nikmate dunya gak tambah nikmat tapi malah entek. Ditani omong kula. Dunya iki dinikmati gak tambah nikmat tapi malah entek. Mentok-mentok nikmate dunya gak tambah nikmat tapi malah entek. Contoh. Weteng jenengan luweh. Luweh niku lapar, lapar niku ngelih, ngelih niku lesu, lesu niku kencot. Wis padha iki bahasane. Mangan sepisan nikmat, imbuh kedua nikmat. Iki lho wis gak kira padha karo sing pertama. Imbuh ketiga warek. Nek wis warek kek ana panganan paling enak sealam dunya, emoh iki lho dunya. Mentok-mentoke nikmate dunya gak tambah nikmat tapi malah entek. Beda karo kenikmatan akhirat lho. Nah kenikmatan akhirat niku tikel matikel berlipat ganda, dinikmati tambah nikmat tambah nikmat tambah nikmat. Bojo wak, bojo dunya karo bojo akhirat beda. Bojo dunya ya wong wedok-wedok ya wak. Bojo akhirat iku widodari. Widodari kenikmatane nikmat sebab ayu. Saking ayune kalamonto kacondro turah warna kurang condro, rambut mangamak bakung katambah ireng meles mergo seringe sampuan. Batuk nyelo cendani alis nanggal sepisan. Pipine duren sak juring irungi bangir amancung, lambene manggis karengat untuni miji timun dasar yen mesem katon manise. Umpama nar wedok sing modele koyok ngene mesem ana ngarepe remaja kene, ho sanalika mlorot sempake. Baun racun mas bangga anawon kemit bokong nongko setugel kentole kial katambah katik kencetin getubuk. Cara arek nongko arek wong wedok kencetin getubuk pertanda di sodep masakane. Mula kanggo buktake ibu-ibu mbak-mbak mbah-mbah grayono kencetmu dewe widodari bojo akhirat diambung sepisan wangi. Kedua tambah wangi. Ketiga tambah wangi. Keempat tambah wangi widodari. Lain karo wong wedok iki bojo dunya pun macak sing ayu bu. Wedak sak on dhewe nono lipstik kandelan 3 cm pun dandan sing ayu. Ya pancen maklum Pak wong wedok iki pancen senengane dandan. Lano mar'ah perempuan, mir'ah iku cermin, padha huruf beda harokat arti beda. Mar'ah perempuan.
Mir'ah cermin. Wong wedok karo kaca gandenge, lungo ado nggawa tas, mesti enek kacane. Lho kate urusan dempul wajah, gak ndelok enggon nang kono luntur nang kono dandan. Nggih kula nate ngertos kok. Teng terminal Bungo Rasi Surabaya. Ketoke yo wong duweso ngoten po, dire omah yo kecicang wetan kene tak takoni. Metu teko terminal lho keringeten. Gua alis lo, alise lo sampai luntur. Kulo ngarani deso yang sepong kecicang ini kerti lo sebab apa? Bensang alis ini lo, gak pati makan lo, ditutul lo ilat. Oh, macak sing ayu, macak sing ayu, macak sing ayu. Sing lanang ngambung sepisan wangi, yo maklum medaan. Kedua roto apek, ketiga apek, keempat tambah apek. Apa meneh rong dino, gurung adus, mari umbah-umbah, mari masak diambung, mukok gitu wong lanang. Ayo entek nikmate dunya, Pak. Sampai ku kumpul karo bojo pun, Pak. Ambil nuwun saya kumpul karo bojo. Mentok-mentoke nikmate dunya, gak tambah nikmat tapi palantek. Sadurunge kan koyo yo-yo, nepsu sing ngobah. Lho, sing wedok kon macak sing ayu. Malam jemunten, Dik, alias malam jemuah. Saiki iki wayahe mateni wong kafir, Dik. Awakmu dandan sing ayu, aku tak pilih jamu ben ketok hot, ketok kuat. Lho, koyo yo-yo, Pak. Temen nih, jamu kuku Bima TL5 tambahi kuningin dok kampung loro dok banyak telu, ada gak sedeng dele timbo kak imadu murni, khawatir kurang murni meres teko silite tawon dewe diudek kurang kental, campurin semen, Pak. Kita jamu Pak ini ngecor ya. Ayo diombe, kumpul karo bojo. Puncak kenikmatan dunya gak tambah nikmat tapi malah entek. Ayo kumpul mbek bojo entek-entek ya apa, Pak? Bener jare wong Jawa, wong rabi enake sak klentheng, sorone sak rendeng, ya enake mek gur teng. Bener apa mboten? Mek gur satengan. Mosok apa nih? Teng. 5 jam geblat. Sorone sak rendeng. Duwe bojo mlanjani nggih to ngingoni ngomai anak yo nyangoni enake mek kur sak teng. Ayo nikmat-nikmate entek-entek gak nikmat. Adik goro-goro sing sak tengan iku amit nuwun sewu amit. Iku wis bengi bahasa rodok kusru gak apa-apa Surabaya anake. Amit nuwun sewu amit. Nikmati sing sak tengan iku mau lho kadang-kadang ilinge karo gawe nang Gusti Allah akeh gak ilinge kok. Temen mosok wae enak teng Allah. Allah. La ilaha illallah. Allahu akbar gak tahu. Paling mek guru ha ngoten ta. Ya Allah, padahal kok pas dikir wae enak sing sak tengan lho. Dadi anak-anak soleh solihah. Lan sing gurung duwe-duwe anak titip. Nek waya enak-enak kok Mas Mbak. Sampai dikir artinya Allah, Allah, la ilaha illallah, Allahu Akbar ngoten. Cuma ojo banter-banter. Engko waya enak-enak, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Tonggo ni metu sapa perang? Kemewahan dunia ini memang sangat menyenangkan hati, tapi kesenangan dunia penuh dengan tipuan belaka. Dari itu waspadalah, jangan sampai terpedaya olehnya. Hei, boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat suatu saat kau kan meninggalkannya. Isma syikta fa innaka mayyitun. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati juga. Wes aja melok ngene-ngene nyapa melok ngene-ngene barang. Allahumma sholli ala Muhammad.
Un megawe-megawe, tapi ojo sampai lali ibadahe. Lakonono sholat, lakonono ibadah, kesempurnaan ibadah kulolan panjenengan sedoyo. Nek gelem nglakoni sholat kanti berjamaah, jamaah anak ejak neng masjid musola, ibu ejamaah, bapak ejamaah, supaya kompak. Wong tua kudu iso ngekei contoh apik neng anak. Ojo sampai dadi wong tua mek gur ndelok kendele alok, iso ne mek gur merintah. Arek sak niki pak, nek gak dikei contoh apik diprotes. Pengarek sak niki cerdas, pinter, panganan bergizi, susu larang-larang, nutrilon, bebelak. Nek mbiyen lho gak tau ngombe susu, wong mbiyen ompenane tajin. Mulane gak pati cerdas, dijak omong semauri mek gur ngeten tok. Ha, ngoten tok. Wong santri mawon mbiyen karo sak niki ya beda kok. Nek mbiyen takone nang kiai ngeten, "Yai, niki hukume napa haram?" Wis gak takon maneh. Santri sak niki lain, "Yai, niki hukume napa haram?" Diterusno, "Kok iso haram? Apa sebabe?" Ayo, nek kiai niki kaken ngombe tajin. Jawabe kan ngene misan, "Ha." Ndak jujur, santri mbiyen niku bodoh tapi taat, Pak Bu. Santri sak niki pinter tapi ngeyelan, ternyata nek diteliti wong bodoh taat iku luwe barokah daripada pinter ngeyelan. Cun sampean titeni. Bodoh taat barokah, pinter ngeyelan gak barokah. Ngomong wong pinter ben taun nang Indonesia berapa ribu yang diwisuda ngomong sarjana. Tapi cerdas intelektual mentah spiritual. Ula nunggu teniki dicabut kebarokan ilmune. Apa Quran lu dikritik, hadis dikritik, dosene didemo, kapan bene barokah? Lah iya kandane kok. Santri mbiyen bodoh-bodoh tapi manut-manut. Kiai ini ngongkon wis budal wis gak kaken dan tindun gak kaken ngoten. Lah nang pasar nggawa sepeda nggih yai, suwi gak teko-teko. Pas teko ditakoni, "Yo nak, awon nang pasar kok suwi eram padahal nggawa sepeda." "Nggih yai, wong sepeda kon nggawa. Gak kon numpah." Lu dituntun sepeda. Ya Allah, cek lugune mulih lo entuk kerembesan barokah kiai. Ditokohno nang masyarakat. Diceluk kiai, diceluk ustaz. Apa bodho taat? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngare sak niki pintere nemenan ngeyelan. Wong biyen nek uturi anak gak kena omong, nguruki tata krama penak. Le, aja lungguh bantal garai. Piye? Saiki le aja lungguh bantal garai udunen cari sapa? Supir bis, supir len, tukang jahit lungguhan bantal duwite akeh. Cari sapa garai udunen? Padahal wong biyen nek bantal iku panggone sirah, gak pantes nek dilung gue ngoten bu pak tata krama. Wong biyen wis gak pati aneh-aneh, malah wong biyen nuwun sewu suwe mandi. Arek lara biyen wis gak ruwet-ruwet ketok murus, arek cilik ngono bu digolek ana godhonge. Jambu ngoten iku lemari saiki gak mandi. Kaken protes akal tok dinggo. Moso se godhonge jambu iso ndadekno weteng mari otak sing ngomong. Nek biyen wo sakti-sakti. Dokter gak iso ngatasi. Pil gak mandi. Arek sawan apa dukun sing nyuwuk wong biyen. Wong biyen iku nyuwuke sakti-sakti. Lah wis ketemplekan jin piye disuwuk nyuwuke lho. Jamaah sekalian, kadang-kadang ndonga lho gak fase blas. Tonggo kula niku namine Mbah Dakrin, usiane 170, wong Jawa kok Pak. Mbah nek kadung nyuwuk, uelek dungane tapi kok mandi. Apa yakin nang ati? Ndungane lho elek, pengin ngerti apa enggak sama? Pengin ngerti apa mboten? Ndok iki tak paringi ijazah sekaligusan, pokoknya aja guyu. Nek guyu batal ijazah. Lu temen nih, ana tanggane anake napa nangis kesawanan. Ana apa do anakmu kok nangis? Sawanan Mbah kawon mrene tak suwuke. Cupono banyu sak gelas karo uyah sak pucuke sendok. Nggih Mbah. Didungoni. Dungone welek, pengen ngerti apa enggak? Aja guyu lho sapoke sampean. Lan aja bengok. Maca bismillah lho ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah Dakrin. Tiri-tiri bi. Si jabang bayi kang metu sangka sarine banyu pelih.
cup cup meneng meneng la ilaha guyumu kok gak penak guyumu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waras waras kersane Allah la ilaha illallah banyu diombe sithik semprot nombun-bunane waras biyen kula jajal anake tangga nangis oh oi oi ana apa bu niki lho go sawanen gorene tak suwe kula gak melu mbadakren sebab kula mbiyen gagal itu ujian sebab bisa diijazahi mbiyen guyu kula kena si jabang bayi kang metu sangka sarine banyu beli ku mau guyu kula akhire gak mandi dungane punan kula maca bismillah tak fasih-fasihno bismillahirrahmanirrahim lambiku sampe mecucuk kaya iwak mujair tak wocokno Fatihah kula Allahu wa'ad al-falak anas tak tutup kaya arat kursi ngoten iku jupukno banyu bu sak gelas uyae telung sendok rodok tak akehi ben rodok beda karo batakku tak ombe sithik tak semprot nombun-bunane ngoten iku alhamdulillah nangise gak mari malah nemen lho tak delok apa klili penuyah la iki kake nuyahe wah lho jujur nek wong biyen iku jamaah sekalian modale yakin mantep temenan nurut barokah arek sakniki aja didoli omongan diprotes biyen ulare biyen tak kandhani sing diwedeni wong telu wong tuwa gurune karo kiyaine wedi lare cilik biyen Bu Pak nyolong pencet lho ketemu bapak dikenekno terusno terusno mudhun arek saiki gak payu tangga kula duwe pencet gembel dicolong jare sedhe pencet lo aja nyolong apa ngono lho dosa le ben apa iki dosa wong pangeran gak geger kowe kok gremeng oh kurang ajar kowe kowe iki nyolong nak Gusti Allah iku ngerti pangeran iku gak turu lho nek pangeran turu sapa wani nggugah ngono gak kurang ajar ben nggugah pangeran oh tak kandakno bapakmu gak wedi karo bapakku kok gak wedi iya wong bapakku ya nek nang ndukur kok ngono masa bapak nyolong pencet ayo contoh sing apik masjid adzan Allahu akbar anake celuk jamaah bapake jamaah ibuke jamaah alhamdulillah limang wektu aja kodang pangkur caping gunung pun sing ngantuk dilembu Allahur Azhar Maghrib Isak lan Subuhku Duhur Azhar Maghrib Isak lan Subuh Iku Ojo kongsi Kalo awit bakal den prik soho sing prayoga bapake salat ibune putra ne wong sak omah salat kabeh Allahumma awit bakal dipun priksa salat kanca lakonana perintah agama coba ditinggal senajan abot sawetara bakal manggih tentrem Yo.
mumpung awak isih sehat do semangat goni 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 sholat ili ngoyen wis loro ora bisa apa apa ya Rabbi bil balik makasi wa ufir mama Rami uwes nyata saiki setengah rolas pun pakatan saking kula muga-muga sing kula aturaken wonten hikmah lan manfaate kok gak amin belas ya balik makaten saking kula moga-moga sing kula aturaken wonten hikmah lan manfaate. Acara tasih dereng sempurna lan paripurna sadurunge ditutup donga kok wis akeh sing toto. Aja mulai dhisik sadurunge ditutup donga, kok ana sing mulai dhisik tak dongakno moga-moga sandane pedhoto. Sing maca donga sinten? Kula. Nggih, mboten napa-napa sing penting hitungane ana. Kuyon-kuyon pun monggo sami ndedonga nggih, mugi-mugi pengaosan dalur iki dados pengaosan sing barokah. Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا وذخرنا وولانا محمد سيد الأولين والآخرين والحمد لله رب العالمين حمد النعيمين وحمد الشاكرين اللهم حمد يوفينا أمه يكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بحباب رضا وتيسير وتغلق عنا بحباب الشر وتقصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا يا نعم المولى ويا نعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمنا من العذاب ونصيبا من الجنة ورزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة نستشفئ بها على جذب القلوب ونستشفئ بها على جذب الكشوف ونستشفئ بها على جذب الكفوف ونستشفئ بها من لدنك عند الوقوف وعلى آله وصحبه وسلم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين مقاتن سانكين كلا بيبيلي وانتن كلبتان كلا نيون أكوني بانغابورا والله الموافق إلى أقوام طريق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مدرسون دمانتن بابك كيي هجي أحمد رفيق محفوظ ingkang sampun kersa paring mauidzatul hasanah tausiah wontenipun acara Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1437 Hijriah.
Ooh.